Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya Bang Rizal. Nah, di video kali ini saya lagi di rest area ya. Lagi ini orang-orang medok adik. Lagi lo njaluk mam yang jeruk, mau orang medok dewe. Kancanya do mam sarapan yang jeruk, kelaran meteng. Tapi lagi ini segelam mam. Terus mari ya dek. Terus mari tadi. Artipis. Lagi mamnya apa wih? Nasi Padang. Nasi Padang. Lah mau kancane do mam ora gelem. Lha iya. Saiki alhamdulillah gurun tapi yo sik ndak. Duh, lek Toni. Ya lek Toni ngopi. Ngopi lek Toni. Ya aku ngeteh. Ya sampean arep tuku apa? Kok yang nyebrangan lor. Ya ini lagi istirahat ya. Wes, lagi lek Toni lagi makan lagi. Lagi makan lek Toni ya. Nabi. Anu, nasi Padang. Supirnya juga makan. Ini saya tekan di Cirebon. Cirebon ini nek. Jawa Tengah. Ganti rebon. Arma merale. Heh. Besar. Kire mak. Sayure opo le? Sayure opo iki? Sayure manu. Kates. Godong kates. Enak. Kena. Gelem mirat. Gelem. Hah? Gelem. Oh, gelem, Bi. Siji meneh lek tone gelem ngene iki. Nah, ngono iki wayahe, Bi. Yo. Yo iki lek tone. Ha, kon gene mi ngene. Kupas. Ya. Kupas cek kopine. Mantap. Jos. Wes, mine di mam mine. Pedes lah. Eh? Oh, di cincine. Cimat. Cimat. Lagi kakong ramah meneh kok. Wes warek. Oh, iya apa ya, Mas? Gedung gandul ora apa? Kuwi apa cimake lho enak. Enggak. Lagi ras demam. Dah lek. Mini maam. Oh, ngentek ni kopi. Ngentek ni kopi sih lek tahun. Mantap lagi kopi ni. Apa lek? Eh? Suntik. Suntik. Oh, wes divaksin lo. Di sini. Di lo. Oh iya. Dah lame. Di dulu, ha. Oh, wis. Sapa? Kecil. Ngale. Iya. Wis ayo. Mame bareng karo aku. Ayo. Ndak. Kowe sik lho. Ayo. Ayo lho. Selek Toni Pop Mi. Wah, pedes lek iki. Kapan suntik? Heeh. Yo, ndak ayo. Ndak ngerti, Mam. Di kopi nih, kopi nih di. Kopi ini mantap. Dan jajal di review sih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. Wow. Mantap lek. Alon-alon lek. Alon-alon. Mantap ini. Hei, aku larang barengnya nih. Nih, mak. Oh, mak, sisan mak saya ini. Orang mak saya ini sore. Wah. Dari kilo? Dari kira di mak ini? Ikin tu mak. Bukan yang tungkos. Dari Toni lo mak ini. Pipi, wis makmu karo Alwi.
Ali gampang akeh per Pak sopir kok. Iya, karo kae sing sopir sing nggawa awake dhewe ning Kediri Jogja wingi ya. Yuna ra diap marampunge makme. Kelonan, Dok. Iki lo tak sisene kowe nek pengen lur. Enggak tahu. Kok mbok entuk sego le? Tani, jiko mi, kowe mau jiko ning ndi? Isbane jiko kene kok dibayar. Kowe mau jiko ndi le? Hah? Jangan. Jiko engen ndi kok dibayar? Apa bene lo bene di panti jalo? Mau mak wae tuku nganu gak deh? Wong mak wae tuku sego goreng kok. Mak wae tuku sego goreng. Panganan. Ya iku jiko sego ri jalo. Lek Tony kan mangan sisan le. Bukan kan mak Lek Tony sisan. Wis lah sing mbok bungkus. Nah, Lek Tony menan mak. Moh panggan pergi pilih mie deh yo. Embo, mlaku-mlaku golek paran dhewe. Tony, sampean pun jiko nganu ning ndi le? Mie. Jiko kene. Ya wes aja kene engko dibayar. Urung Cik Utoh. Nah, ini sekarang lagi di Cirebon ya, teman-teman. Kita lagi berhenti di rest area bertepatan di Cirebon. Tadi kita sempat dicegat sama Pak Polisi, dicek kartu vaksin ya, dan alhamdulillah kan kita sekeluarga semua udah vaksin, jadi kita lolos. Dan Pak sopirnya yang belum vaksin karena mempunyai keluhan darah rendah. Nah, tadi di swab aja ya Pak ya. Di swab alhamdulillah sehat. Sehat. Nah, jadi alhamdulillah kita tadi juga semuanya aman ya, karena kita bawa kartu vaksin. Kakung lagi bubuk. Enggak makem he. Mbak Yuna kelap-lep. Dolan mamak bayar apa toh? Woi, kelap. Wong urung dibayar liane ya wis ngintir dibayar dhewe. Wong dibayar yo ngengkel. Neh Lek. Neh. Mo. Iki dibuka. Iki kayak dibuka iki engko diitung ku. Lagi gambarmu. Lagi omahmu gambarmu iki. Iya sak. Halo. Sepi. Kesa. Sepi ne pol yo iki kene. Ha. Maem nang res area iki. Delo video gede delo video ne Bapak Kesa. Karina Luwongso lo wingi kok ora konsen campur Kesa mutah campur panas awake. Yo wis saiki mu wis muga-muga ki. Iki dhewe teko Cirebon ku paling meh nganu. Sore paling ya iki teko Merak. Cirebon wis sepi ya masih sepi. Paling sekarang ini. Aku malas mantep nih esok. Kesa. Mari Kesa. Ya. Kesa sembuh Kesa. Jangan lagi maaf. Lagi kurung mantep. Orang mati ya sudah lele. Tapi sudah kelam kalau saya tak. Ya terus. Ingat apa? Lapun je, apa boleh ni, Pak? Iya. Oh, berarti orang masak. Berarti nganu lah, dino iki sing rasane sarapan isu. Esok wis awan. Entek dhewe santai, mine. Mine santai. Apa? Sing ning dalan. Oh, santai. Kopine santai. Ini kita sudah selesai. Supir ya sabar le. Santai supir. Kita di mana dia? Kita ini kita lanjut perjalanan lagi.